Ora krasa ya, Mbul. Jebul awake wis 2 tahun punjul. Manggon ning kos iki. Iya, Sis. Bulan tangis awake dhewe sing menghiasi kos iki. Saiki wayahe awake mengabdikan diri ning masyarakat, Mbul. Mengamalkan ilmu sing awake tampa ning sekolahan, Mbul. Apik elek kuwi gumantung karo awake dhewe sing nglakoni. Yen ana lupute ya lumrah jenenge menungso. Aku njaluk ngapura ya, Mbul. Nek aku nang luput karo kowe. Aku yo ngono ya, Sis. Lebay. Adewe PKL mung 2 sasi lho. Wong bar kuwi yo bali sekolah neh kok. Dadak andon tangis kaya ngarep munggah kaji ae. Lho, sir kuwi gen kita haru ngono lho, Meh. Kaya ning TV-TV ya lho. Oh, wah sumeh kira gayeng kok. Gayeng nanggap jaranan kono. Rungokne. Lingsir wengi sepi turung bisa nentro. Jajal sakmene. Yo. Lingsir wengi sepi turung. Iki meh nyanyi apa meh undang demit? Lah piye toh? Ya nyanyi loh. Nek nyanyi kuwi nadane dipaske. Ora tekan kalen-kalen ngono kuwi. Lah tekan kalen-kalen piye toh? Kae lho, ana ning kolam lele. Gendere wae sing fales. Wong tuwa ngeyel. Ah wong lambemu sing ra setem lho. Sing fales iki lambemu kok nyalahke gender lho. Tak andani yo. Gender iki wis standar gamelan profesional. Nah, lungsurane penggendere Mbah Narto Sabdo. Sopo? Penggendere Mbah Narto Sabdo. Lah yo, jenenge sapa? Jenenge anu. Sopo ke? Kok malah bahas penggendere Mbah Narto Sabdo to? Intine sing fales kuwi suaramu, dudu gendere. Titik. Ya, hati-hati. Lu. Awak dhewe kan sak lokasi to, Meh. Efisiensi. Wis, ndalem. Mabur kabeh kok tumomo. Loh, ngecei sampo kowe rembois kok. Yo, berangkat. Mulane yen fales ki ya dibenake. Jarine sanggup ngajari. Nek sanggup iki sanggup. Lah nek murid nek perkembangan yo Pak Guru capek to. Ngene iki yo mendeng aku pingpong. Sik. Guru ora sabaran lho. Piye neh? Aku ki ajarono sik. Supaya Dek menik iki klepek-klepek kesengsem karo aku. Ngene Pak, bukane kok aku ki ngenyek sampean ki ora. Ning ki RAM sing enek ning kepalamu. Nah, iki ora iso mencerna materiku. Cara-carane iki softwaremu ora kompatibel dienggo nampa materiku ngono lho. Lah terus piye? Kowe gur arep dienggo anu to, dienggo gedhak wong wedok ngono to intine. Yo, heeh. Tak kei mantra gelem ora? Mantra. Heeh. Piye kuwi? Rungokno sik. Di setiap malam petaka di dalam dunia bumbu masak miwon, cap mangkok merah. Nah, Piye. dirokne lah. Ayo. Saiki gaya. Yo, oke. Di setiap malam petaka di dalam dunia bumbu masak miwon, cap mangkok merah. Alah, apal. Apal ya? Nek wis apal, dandan adus kembang. Bar adus kembang nganggo parfum sing wangi. Gek apel.
Angon wedhus. Oh, alung piai. Mikir-mikir. Gagake wong tuwek tok. Hah? Rong sasi. Gua nak kaget ki biasa wae to, Pak. Perasaan jingkat-jingkat kaya tumo kathok wae. Pindah le kemritik. Sik, PKL kok suwe men to, Cah? Asline niku malah PKL niku petang sasi lho Pak. Ning niku dipadetke dados rong sasi. Terus kalian pindah. Nggih mboten no. Wong barang-barang kula kali kanca-kanca tesih ten kos kok. Ya Ming, kos niku mboten dinggoni. Ning tetep bayar lho ya. Weh, ngece. Nggih mboten. Dibayar Pak, tenang mawon. Ning Ming separo. Kok sepi men to iki? Mau ya wis jam 5 lho. Apa dorong mulai sekolah? Ya lah. Kek Mas Prakoso ki moyo ning ndi? Jarene ngewaki blonjo. Ya lah ngomong tok. Ya wis. Yen masalah bayaran kos, nego-negonan dhewe karo Jeng Mintul. Kula titip kunci kamar kula nggih Pak. Kula sekalian nggih, Pak. Kowe PKL ngendi to? Sukoharjo Pak. Lah kowe mbul. Sami kali sumeh. Sak kelompok isine lanang kabeh. Jan ra nyegeri. Ya renang ben seger. Najis nang ndi? Loh. Isi duning kene to, Cah? Oh, sik titip kunci. Oh, ya. Ayo to Mas, selak panas iki lho. Iya, sayang. Saya Cah. Udara dingin sudah menanti. Solo saiki panas banget Saya. Sik ya Mbul, Meh. Pak Iwan. Yo, hati-hati. Aziz karo Tamia sak kelompok. Nggih. PKL ngendi to? Kok udarane dingin? Perselo, yo lali. Apa ya, Pak? Loh, kok malah reyokan to? Mangkat loro mulai dadi piro kae engko? Maksudnya? Nek ngomong ki secetha to, Pak? Aziz karo Tamia kae mau lho. Selo kan hawane adem to. Oh. Adem-adem penake ngopo bolo? Oh, iya. Wong lanang iki ning dinggon padha wae. Klondong-klondong tok. Lambene ra SNI tenok. Rasa dipercaya. Piket ijen to? Ora karo kanca-kanca. Kalau do nang jero. Oh, alah. Kowe iki ora PKL lho, Ndra? PKL yo. Nang ndi? Teng sanggare Om Pandi. Lah cedak no. Lah kok kanca-kancamu kowe mau adu-adu men le PKL. Gembul karo Sumeh ning Sukarjo. Ajis karo Yange ning Selo. Kula golek sing cedak-cedak mawon Om, ben saged mulih omah. Berarti cacah wae pun do mangkat. Wis kira-kira setengah jam kepungkur. Kos-kosan sepi iki. Iya. Sepi. Om.
Om Iwan. Oh, sayangku. Sayangku. Wah, wis iki. Dijak jagongan kok malah ngalamun. Ayo sorry Indra. Oh, Jan. Di kali ini wong puber kedua ini kita. Ya begitulah kira-kira. Hati-hati lho. Sing jenenge likali ku. Niku enten loro. Lika kalih liku. Padha karo padang karo peteng. Ana awan, ana gunung. Ana dawa, ana cendhek. Sik. Omonganmu ki arahe ning ndi to, Dra? Gatek kesik toh. Dari semua omongan saya itu tadi, berarti bisa disimpulkan ada 2 kemungkinan. Apa wae kuwi? Kemungkinan. Terus piye? Loh, piye iki? Kok malah lunga iki? Dek menik iki menelpon aku to jebul. Oh iya. Aku ki mau janji meh ngancani dek blonjo. Wah, mesti nesu ki wonge. Nah, entak gawake slapin sing ngene iki. Ra mungkin dek sida nesu. Dek menik, I'm coming. Dek menik. Nggawa pentungan nih, nggo ngopo ya, Dek? Gue mentung cengalmu gue. Helah, nesu. HP-mu ngapa ora kena diteleponi? HP ku mau iki tak cas. Turne ning kelurahan ki akeh gawean, Dek. Lah alasan. Tenan yo, Dek, aku kira ngapusi. Lah aku ngenteni nganti kaliren, ngerti ra? Ya wis. Saiki mangan bareng wae yo. Gah, taluwe. Tenan. Aku nggawa slatvin lho iki. Aku siji lho, Dek. Piye to iki? Dek. Jarene ora luwe. Bareng ngerti slatvin digondol kabeh.